kuwi lho sing seragame kaya sobat-sobat ya pore iki. Pegawai kecamatan ya. Bener pegawai. Lah ora mung pegawai, kecamatan blok ya gelem ben anak-anak balai desa. Aku ngono emoh le ngeboti bapakmu kok piye. Dibotono ya entek-entekane 20 taun ki ora sithik lho. Suwe ta 20 taun iki? Ya suwe kaya ngene terus. Ya piye kaya awake dhewe iki wong kebacut. Yo yo banget tenan. Nah. Wis urip melarat, duwe pakan sicoke rupane kaya barongan. Mau diketen dhewe ya. Hei. Kok kurang ajar men karo mbok nyampuki remang samu. Rengas, rengas. Lah ngene iki lho anakmu delok. Kowe iki kok ngendi wae? Kok ngendi? Ular. Gak apa ular? Tangan. Gak apa kan ular? Ya pas. Ular. Makanannya ular ya. Makanannya ular. Apa lah mbak? Ular itu lah. Masa ada ular ya? Tau dong ini. Orang ini. Tau dong ini. Apa? Tau dong ini. Ada gak dong? Tak bodoh ini! Adong-adong, sampean iku yo ora mudeng-mudeng. Piye? Tak odongi, tak bodoni, mau ora tanggap blas. Lah wong rumah saku kok aku apa kenumpak adong-adong ngono. Upeng ngudek ngono, Bu. Kang. Kowe kok endi? Ngudek. Ngudek piye lah? Ular-ular. Ngene lho, Kang. Kok bocah iki kok sembrono apa to? Seneng nek mbok mati ya, kaget ngono. Sampeyan iki les sing tuwa. Aku ki abimu. Mbok kowe iki golek gawean kono. Sing uwak awean apa? Ya kowe. Sing uwak. Golek. Iki bocah iki jane sekarat kok piye? Uti-utian. Justru ngene-ngene karo mboke kowe ya. Nek kualat lho kowe. Nek kualat dene. Nek kualat apa? Lah jambu mente kan lho. Dilain ini cal. Ya. Malah nah. Kok iso? Inceng nih ewek-ewek. Ya kok ora kali ganteng-ganteng lho. Kowe iki wis gedhe ya, Ting. Kowe iki paling gedhe dhewe iki anakku ya mung kowe. Yen adi-adimu ki luwe. Kuwi kowe sing sago golek pangan. Ora ketang kowe mergain macul apa piye? Ora nglintuh ning omah. Aku wis acul seneni Pak Uwo. Lah nyapa seneni Pak Uwo? Aku dheneke Pak Uwo. Piye? Ting, ayo Uwo aku lho acul. Oh. Terus aku lho ulah Pak Uwo. Pak Uwo acul tak ino. Aku neni. Halo uwe lah dikei. Ayo genah sing macul kami tuwa kowe nyawang kok ora diseneni piye? Lah rene kon ingetno wong acul. Maksude ngene lho, Ting. Kowe iki dijak ning sawah, nggo pacul iki karepe kon pacul sawah. Kowe iki lho kok macul. Kowe dikon melok macul. Ora tak nyawang, heeh. Nek dihukum polisi ya, wong mak mbok kon acul Pak Uwo iku. Gusti, gelem Bu. Maksud iki ngene lho, maksud iki ngene. Kowe dikongkon macul iku tegese kok ora macul Pak Uwo iki ora. Lah kudu wonten tiyang acul apa? Ya maculi apa sing dipacul. Lah iya kon acul apa? Ya maculi. Sawahe le. Sawahe utawa tegale. Awale apa? Ya sawahe Pak Uwo kuwi lho. Awale Pak Uwo dawa buwa. Kon aculi aku engko aku nek dihukum. Sawah-sawah tegalan kuwi lho ala Gusti. Ucing, ucing. Ucing, ucing, ucing. Weh, tak kok kaya ngono iki piye? Ya, ya. Rene, Kang. Ucing, ucing. Ya nunggu kene. Ucing. Kowe iku nek diomongi iku mbok didungono. Wis ngono tak awuri ngono. Wis sapa ora mbok dungono? Wong kandherane kok angel. Aku mbok jenggot kowe kualat, kowe. Lha ono apa? Kowe ku anak kowe jenggot pan. Sorry bro. Tak pecat dadi anakku malah bongkol. Pak, apa? Iki critane kowe dadi kakangku. Dadi kanamra ya wong kanami pernah tua mbok jenggite. Lho kok capek iki aku galak karo kowe ngono lho. Aku ya galak iso wong mbok pentung. Piye kowe? Bet
iki ateni. Paten ana nek kowe wani. Paten ana. Oke, paten ana. Mbok ateni. Kowe mateni mboke. Loh. Rampo ateni uwe. Paten ana nek arep kowe arep mateni karo kakak ana dimu paten ana. Ayo, paten ana. Paten ana. Tangan apa, Mbok? Ambune awak ndas ele. Kok mudeng kowe kok ngerti nek ndas lele. Mangangan nggone panitia. Modelmu. Kowe iki wis gedhe. Gedhe. Iya ta. Kowe iki kudune goleke pangan adi-adine nek pinuju dong ngene iki. Sing arah ini. Kowe aku wis golek angan. Endi? Iku godhong. Masamu wedhus apa piye mbok goleke godhong iki? Ono ulul bareng durage mangan. Mangane tegese iki nyambut gawe, yen kok dume iku kutuku beres. Dijahit piye mau tak jahit buri tak jahit genting arep kok sing jebul jahit nontai ngatok holong mbok nek entut hantere launo ala ya lumprah nek katoke suwean iku lumprah la wong bokoke koyo citakan wajan are tak unte kenali we kenali kowe iki nyanyi ngono ya le limpo Kalingan le. Kalingan ompo, Mbak. Ini sapa? Alah, ye. Siapa? Bang piye? Kok ana bos susah ora malah ini malah gila. Mbak oket e. Joget tuntun kono. Iku. Joget kakek. Iki malah susah. Bentuk ke tukum, weh. Buang, buang, coy, tukum.
Loh, anakmu ngedukung. Aku ini bener kowe kok. Lah aku salah piye? Lah salah omonganmu mau. Loh, saiki pelo ya. Nek cetho buwo liwat tak takoki meneng ae. Lah terus. Jake pelone piye? Buwo liwat tak antoki meneng ae. Iya apa ora? Ya iya. Lah kowe sing dukung nek ngono. Lah anak ora ngerti bekarane kok. Sing dukung malah kowe, kudune ora diantoki. Buwo liwat tak katoki ngono. Akae bolong, bolong, ada bolong. Bolong ini. Apa awe lu sok? Lah ndi usahane wae ora ana ngono kok. Alaramu iki. Alae apa ndi golek bangklek. Terus dicong. Apa? Dicong. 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 Tunggu utu. Hah? Tunggu utu. Utu apa lu? Ora utu barang. Kok cakre tunggu utu lho nek ora iso lele. Lah yo yo. Gule jangkrik, bapakmu gule jangkrik, kepasang untu, ngono toh. Ya, maksudnya, ya. Gue tampoi, ya, ngel, gue. Nah, gue aku buat antoi, gue tak kopongi kelenar, loh. Maksudnya, bapaknya gule jangkrik, tinggal tuku beras. Oh, ngono. Ini. Lu sambal, lu so jembedai kakang. Nah, nganyoknya, oleh, ngomong. Iya. Aku lebih kesu, mbak. Luwe. Ambulan, ambulan.
Pengen, pengen. Wah, apa aku nak pengen? Ada yang buaya. Semua yang sokong. Aku lalu, ambillah, ambillah. Ya Allah. Ya Allah, hati, ya Allah, hati. Ya Allah, hati, ya Allah, hati. Enak, Mbak. Enak, tak? Gimana masakannya? Enak, apa? Enak, enak, mau boleh gulai tangan boe, terus boko we. Apa sih ngelak ramangan tole? Enak, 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 luas biasa. Apa kok nyawang-nyawang apa? Oh, lo cuma wang apa? Pengen gue, pengen, ya, gue pengen mangan. Ola utuh. Gue nih, pengen mangan, ya, kok nomor gawe. Aulang, aulang. Mangan orang mergawe. Bandane sapa sing mbok pangan? Lha iku, awe bandane empok. Lha kok gulek tangan? Ya, aku ulung gulek tangan. Ya, tangan. Enak. Eh. Cekare apa wis mau dulu, Le? Aku gara-gara ketemu rasane. Aku cumba, aku ulung ngalek. Enak acene kakak klentek lesu, penehi mangan, Mbok. Ya. Wah, iki le. Wong senengane kok ngganggu wong mangan iki pau gogoyo. Butuh mangan ta? Mangan. Ketemu luwe ta? Luwe. Gampang perkara kowe-kowe lu gampang lah. Nah. Mangan iki pangan. Bapak, kita mau lagi lho. Orang
apa iki mau? Iki mau ra si Suratama jaluk mangan. Tak ulang. Dadekne iki ya luwe, kok aku luwe. Tak keke nganti kadine keporo ngalah. Mesake karo kakange karepe ngono. Lah kok tak wene sego mas sego ne diguwake kaya ngono kile golek ngoyo-ngoyo. Tak lewahi kile tangan. Kowe aja madul lho Kang. Wong wis tak wenehi mangan, kowe njaluk tak wenehi mau caracir. Tak dilut. Ayo. Apa nek aku lunga nyambut gawe kowe iku lino mbantah karo simbokmu te? Lah. Aku neng ayo. Ngene ta inteng. Inteng tampo. Bae nyeneni inteng lur. Ijane sing bener sing di to. Ah sing bener ki ya aku to wak wong tuwa kok. Maju kene-kene. Mbok ngelingi lek ten ding wong kahanane jek kaya ngene. Nek ancen mangan ya dipangan. Aja kaya ngono kuwi. Terus mbok buang. Bapak ki rekoso lho Le, golek pangan, golek duit. Pamriye iki kanggo kowe, kanggo simbokmu. Terus nek mbok buak kaya ngono ki apa ora eman-eman kowe? Sing buak ora uthe. Kandhane mbokmu kowe sing buang. Buak mbok alo ati. Kutut-kutut alo aman. Ndeng gak dieki. Ndeng dak eba iga. Ya, wis. Aku sing jalukno ngapura yen to anakku klenting duweni salah karo kowe, Mbok. Neng, tak jaluk jujurmu. Apa janji aku lunga saka omah leh mudak sia karo klenting kaya ngono? Hah? Sebab ngene, Mbok. Aku teko ngomah iki mang ora kok lagi wae nanging kaporo wis mau. Kahanan ning jero omah iki mang aku wis ngerteni kabeh. Tumekane kowe nyebur karo klenting perkara sego iki mau. Teges aku iso ndumuk pawukon yen to dak siamu karo klenting peh rupane klenting kaya ngono. Apa peh klenting biyen kuwi anakku nalikane biyen kowe karo aku urung duweni anak jajal kowe ngomong apa lara atimu perkara klenting gawanku hah nek sangko rumangsaku aku lek ngupeni ya ora tak beda-bedake nek sampean ngarani kaya ngono ya asa bodho sampean. Saiki nek klenting kaya ngono coba to bukti dhewe ya ana. Kaya wara ngono kuwi. Aku kaget. Sing kagete aku kok kowe? Aku yo ora kaget to. Nek kowe kandha sing kaya ngono kuwi kowe goroh kok. Aku ngerti jane. Karepmu mesti klenting mbok kon lunga ora kerasan ning omah ngene. Mbok wong kuwi aja ngono to, Mbok. Nalikane kowe biyen arep tak pek bojo.
kowe wis duwe anak telu. Nalikane kae kowe nyambut gawe kaya ngono wis tak trimo. Aku nampa kowe. Nang lemu dak sio karo anakku kok kaya ngono. Apa butuh aku nesu karo kowe? Ngomong. Bisa ngomong ora? Tresno karo klenteng teges kowe lah ora tresno karo aku. Mbok ngelingi. Leh ku nampa kowe iki tulus. Apa kepengin kowe gawean sing biyen apa mbok lakoni meneh? Hah? Ngomong. Gawean apa? Gawean apa? Gawean apa? Nalikane aku ngukup kowe begenggek nek gajah. Genggek. Genggek trimo nampa kowe. Nalika sunyatane kowe rali anu tresno karo anak. Genggek. Pak. Kok se, Pak? Aku tak takon. Begenggek iku apa? Ora tau dibayar malah nek mulih sanu aku. Kowe engge ora tau bayar.
tau jadi cengeng-cengeng gua ngapain. Kue mau sampean. Kue ora tau biaya lek, Pak. Ora tau utang, utang. Dengke utang apa wes to le, aku ki mau ke Projel Tempo. Wah yo no. Hengge ora tau ayo lo. Ulane. Wes. Tak jalu tresnane anakku. Temen aku tresnane karo anak-anakmu kabeh. Aku pancen pangestumu dina iki mang aku rantuk kaya mbokne. Nah, ngono kuwi sebab pamit nyambut gawe mulai atau kaya, apa aku pengen gegek nih, piye? Weh, lambok. Hei, Pak nih hengek nih. Weh, hengek gak ayah lah nih, Pak. Tak weh nih. Oh, bergegek ya, SMA ya, ini bergegek kali sehat kok. Nih, sampeyan kuwi pamit nyambut gawe sekesok. Plok, boleh udah tau gak kaya. Kan betah piye, kaya aku dadi wong wedok. Ngerti ya kalau aku mah, aku bawa rabi. Enggak naik. Gue kok enggak ke ayal naik. Kacik. Yuk. Yuk, Pak. Lu. Merah. Ajam. Ajam, Mbak. Nenek lu baik, jenis pemutan mau bantik rabi atau bekakas. Tapi biar tak kekuni. Tenang lu duit lagi lu. Wes ora mbokne pancen aku sing salah. Pancen babak mau aku keprojol tembung aku njaluk ngapura karo kowe. Ya wes aku titip anakku, titip anu kabeh wae. Aku tak lunga nyambut gawe meneh. Nah. Sapa ngerti aku iso mbok gawe. Ya ya Pak Le, yen sampean mangkat saka ngomah golek gawe ya, tak kujeke. Muga-muga entuk cekel gawe dan mulai entuk duit ngono Pak Le. Sing, helm aja nakal ning omah. Oten, aku tak lunga golek gawean meneh. Ya wes. Temang. Iya, Pak. Tresna nono mak kakangmu. Iya, Pak. Aja kaya mau meneh. Ora. Ya wis, aku tak budal. Ya, sing ati-ati, Pak. Kowe ape ndi? Kowe mergawe. Awe oleh uwe. Heeh. Nek to uwe akeh nggo endekne ya, Pak. Wes ali. Aja aleni neh. Uto wae. Jangan hati-hati, Pak Nek. Jangan udah lah, Pak. Kowe mempae. Jangan udah lah, Pak, oleh uwe. Awe. Lah iya, tak budal. Tak pamit karo mbokmu. Ndang amit. Medo lampai te. Panitan kan apa? Aku kemang lagi lungo lagi bali. Urung apa-apa wis weruh kahananmu. Upamu aku lungo neh aku kangen karo mbokmu ki ra ora ono ilange. Iku nek duwe adik neh iye. Ora. Wis anake gedhe-gedhe ya ora to le, ya sing ati-ati Pak Le. Jangan amit ta. Iku medo lampae. Iki kok malah. Wis aku tak lungo. Bali ya. Ayo. Ada. Mau ngah, hati-hati. Hati-hati. Pintu WAki ya, ayah. Ya Allah. Ayah mau oleh uwe. Ento aki, amin. Ayah. Hati-hati ya. Ento duwe aki ya. Ayah. Alah. Ayah lah salah. Ayah. Apa hatian aja nung. Aku akan
Dadi wong sugih iki jebule susah. Yen rino bingung entukku golek panggonan bondoku tak dokok ning. Yen bengi kuwatir nak dirampok wong. Duit patang lemari gandeng nganti jamur kabeh. Arep tak titip noning bang. Gantungnya bangnya bangkrut. Tak tukono sapi. Tak titip noning desa-desa. Wong desa-desa nakalan. Nak kurang mangan didol. Tak tukono tanah pinggir jalan. Gantungnya mau pelebaran jalan. Wah bingung. Ah, ketemu aku. Nah, duit patang lemari gandeng arep tak nggo kulak PK. Ning nang PK iku ra pelayan kopi, mongko aku ra dodol kopi, tak ganti PK. Panggonan kotok. Mergo otot-ototan terus. Aki semene kae, aki anti melarat, anti pemburusan, anti penyakit, anti wedoan. Mulane nganggur terus. Macet nuwun. Pakde. Sapa kowe? Aku tanggaan, Pak. Mah, ora kenal. Ora kenal kowe aku. Kula kenal sampean apa, Dik? Sapa aku? Sura tekek. Yen pancen aku melarat jenengku Sura tekek. Saiki tak ganti. Sapa, Pak? Saipul Jamil. Sura tekek. Sapa jenengmu? Wongso, Pak. Ora kenal aku. Aku lain gue ini kenalan uang melarat. Kenal aku uang sugeh-sugeh kabeh. Ngerti kenal aku. Bang BRI. Bingung. Bang Jateng. Wito. Bang BCA. Paling cilik iku Bang Titil. Kok bolo utang-utangan kabeh ya, Kang? Ngenjong nggone dhuwit. Oh, ngono ta. Wah, wong sugih ngene iki. Wah, iya. Wong sugih kok irunge abang lho, Kang. Yo. Kowe ngerti apa to sebabe wong sugih kok irunge abang? Heeh. Mangane kulino iwak empat. Mangane enak-enak, mulane getihe nglumpuk ning irung. Gua anggap mimisen aku ya. Wes tau munggah kaji kok nganggo putih-putih. Munggah kaji? Lah niku duwe kok tak buang nggo apa? Gunane apa mrono iku? Ora ana gunane. Lah kok ora ana gunane pripun? Gunane apa? Netepi rukun Islam sing nomor 5. Ora kenal Islam. Lah layak kok tumindake kaya ngono. Mbok anggap apa kaya ngene? Kaya Pak Ustadz. Ah! Pikiran kok diceh-ceh. Kok nggo mikir neraka sing ora ana dipikir. Mikir sing ana ngene. Lah tak linggih ya, Pak. Eh, cek. Mbok cek porsi iki larang regane. Kowe ngerti kan? Pira, Kang? 6 juta. Oh, 6 juta. Sopo sing gawe? Sing gawe sapa? Wong saka luar negeri. Mati ndi? Luar negeri ndi? Luar negeri nendi, Pak? Kolombia. Setok. Lah kowe ngundang Kolombia kok kono lho? Taliombo. Taliombo ya kok Kolombia. Wong sugih. Pameri kowe. Oh, nggih.
Wah. Apa ini? Apa itu sebab HP? HP kok tak talen? Ngerti? Sebabnya apa, Kang? Wedi nak ilang. Ah, yo. Kowe ngerti? Carane HP? Carane pripun? Nah, ngene iki nelpon. Oh, neng aku sing ora iso ku SMS. Lah wong sampean wong sugih ya wis tuwa wae. Mbak anu, Kang, pengen golek gawean. Heh, wis kondang teng mriki jarene Suro tekek niku sugih-sugih wong Karang Pakel. Saipul Jamil. Saipul Jamil niku sugih-sugih wong Karang Pakel. Pengen golek gawean. Golek jane wis ora ana pegawean. Ning mergo aku pisake karo kowe, tak wenehi pegawean. Ku lho, resiki. Nak perlu pangan ini. Sego dipangan kucing kuman. Digrongkang kucing utah kabeh. Panganan. Masa iku gawean Kang Tekek? Lah apa ora gawean resiki? Mergo iki keramik. Keramik larang regane. Keramike ndi, Pak? Lah iki apa? Iki papan ngene kok. Etok-etoke ngono. Etok-etok. Rame ayo bersih. Entuk dhuwit mengke. Yo aja kuwatir. Njupuk dhewe. Heh. Patang lemari gandeng. Dhuwit punjamu. Milihku. Lemari nendi le Pak Suro Tekek? Lho. Lah semono ambane kok. Kira ngerti isine kok. Eko, isine apa kok semono kene? Lah eko isine apa? Penyakit beras kabeh. Pakoni sing ora ora. Yo yo. Ayo. Semukon kok dhuwit kok tak kekno bojoku. Amin. Nak wis mbersihi terus dipel. Oke. Kok ana tadi? Lepel iku piye le, Pak? Lho, ngepel kok ora ngerti. Wong mlarat ora ngerti. Ya wong mlarat ngerti ngepel ora klino duwe omah apik. Ora tau ngepel, Pak. Tak rani ngepel. Coba iki. Carane ngepel. Apa sebabnya kok tak coplok? Sebabnya apa? Tak ilang kok aku ngijoni. Dijaluk ngijoni ciloko ya. Hei, ngepel ngepel. Khawatir aku telus kabeh HP aku. Peres, set. Gawat no. Mati wong. Wong sugih iku kudune wong. Katen iya alah ngono ra iso. Wah, nek ora iso titeni duwe kula ah. Ora iso titeni tenan. Di siji keramik mbok gosok terus naik keramike keruwet titehmu. Wis ora butuh. Wis ngomong bayarane. Bayaran opo? Bayaran opo? Opo? Bayaran opo? Kok mecik.
wong sugih aja dipecici. Kudu ndilok karo wong sugih. Sane kan mergawe dantuk bayaran kan. Nyambut gawe wak kodak kok nyambut gawe. Lah mencarane mbok kon mergawe kuwi. Lah mergawe ki ra iso kok. Lho priye? Arep apa kuwi? Yang beli apa? Lah aku beli apa apa? Lah ki apa? Apa apa? Tak apa? Iki omahku iki. Sing kandha sapa? Aku. Omahku iki aku gawe dhewe. Alah, omah ngene dasku kok. Lho iki entek akeh iki. Omahku iki. Lho kok ora wedi melilek ngene kok ora wedi. Melilek matane ilang e gayane. Ya ora apa-apa. Teni aku sok nek iso sugih. Malah ora ngarah. Tak tuku dasem. Monggo dhuwit apa? Sumbre kondi. Sugih. Endang lunga. Pewo sugih gayan mlebok mrakaruan. Oh alah beh habeh. Apa? Saipul. Apa? Minggat. Mateni wong. Ketamone ketamono mlarat. Tutup, Dok. Lawanku tutup. Ingoni, wong kok ora pengalaman. Wong melarat ingoni piye maksudnya? Lah iya. Melarat kok tak ingoni pripun? Oh, kowe iki dadi wong melarat kok kerasan kok ora pengalaman temen. Ayo, nek kowe wis ketemu karo Mbah Kliwon iki nek perkara melarat mbok ditinggal. Lho. Melarat kok ninggal, Mbok? Melarat kan ninggal teng pundi? Hah?
Ayo ben ilang melarate dadi wong sugih, kira nganggo cara ngono kuwi jeneng ora pengalaman kuwi. Wong iki omongane sak kelima kok mesti rasa. Heeh. Jarene melarat ditinggal, pengene iso kudu dadi wong sugih. Ora pengalaman. Carane sugih pripun nek, Mbah? Ya wong nek karo Mbah Kliwon ki gampang le, gampang. Pripun? Wong melarat ki loro-lorone wong urip. Urip pisan kok melarat. Ah, nggih, Pak. Ya mek pesugihan. Pesugihan. Ora apa-apa. Si bapak Pak Ade sugih, Pak Nek. Ngono. Gelem? Gelem. Manut aku. Carane mek pesugihan piye, Mbah? Aku yang dhewe anak ora. Gak ada. Nah, Yana, itu anakmu. Anak kula. Papat. Papat telu. Lah kenteng. Lah ya kenteng anak kula ora anak wedok. Oh iya. Anakmu telu. Telu, Mbak. Lah ya anakmu telu kok melarat kowe kok wedi. Ayo sing siji ditoke. Nggo bekakak mek pesugihan nak ya gampang kowe. Apa-apa? Ye. Sagup, sagup. Sagup. Lah, nek kowe sagup, ngene ya Le. Jenengmu sapa Le? Kula Wangsa. Ah, kowe iki jane ora ngrungokke kabar kok. Ah, wong sing padha sugih ning gone Candi Angker ki akeh. Iki bocah mblek ki yata ya mek pesugihan ning kono. Heeh, yata barang ngono sudah. Ning ngeten, Mbah. Anak kula telu. Sing wedok siji, sing lanang iki loro. Dan iku sing dilebokke sing pundi? Iki ngene Mbah iki. Nek wong ngasokke pesugihan karo anake, iku kudune sing ganteng. Ha nek iso ya sing barep, ya. Iyalah lah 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 lah. Bangsamu lah. Ya ora apa-apa. Wis to. Aku lho Pak Neng ganteng lho Pak. Wis to sesuk do gawe meneh. Ala ora iso gawe buntut sing sana. Ala ya Mbah iki ra gelem nampa, ora iso sugih. Sagup Mbah, sagup. Sik, sing sagup iku kudune aku wong iki anakku kok. Sik tak pikire. Lho, mikir kok malah ilungku sik cekeli. Sik pikirku sik kene sing dicekel, Mbok. Nek kene tak buntut, nek kene tak bolong. Nggih, sagup. Sagup. Sagup lho sagup. Ya tak terkirono. Ya sakniki, Mbah. Enggak sok bodho. Iki suwe ya. Ya saiki, ya. Dalane